Baladewa, Prabu Baladewa. Mujiren pupuh kowe mlayu Baladewa. Wah, kowe Prabu Hamsa, kayata dalah. Kowe tak enteni Prabu. Kowe rek sering kalong laku. Prato wanci Banyuwanci wong turu mati. Tak jarak dewa dina kurus mikut marang kowe. Kang mengkono Ratu Pandura. Para dyai belum menyalamu. Kelakon tak sementara Sujara Sandha. Mlebu banget iki tak ana tangan. Ayo. Ayo. What? Sotangan kamu. Ya, upogat kasenur mana mulai. Urip dinggo apa nenggala tandana. Amuk Suramanto Jaya Brata. Wah, mboten mindhut damel kamen nenggala senyuwun. Iya, Pak Guru. Gumlundung setangane Prabu Hamsa. Iya. Namung keparang wae mun senyuwun priye? Piyambakipun kagungan kadang taruna naminipun Prabu Trimbaka. Kalokanipun menawi Hamsa pecah dipun langkai rainipun saged gesang malih. Ngono. Nggih. Gunake akal Prabu. Akal wis endi? Dina iki kuwanane Hamsa temu segara. Ri. Perintahno wadya Mandrakawati. Kan padha walot Hamsa dadi banyu. Ora iki sediko sing prajurit komeng guru bangsa tetep kaya putula para panjriting turangga resti nyuwun dwaja kang kekiteren kata ingkang dwaja Dwaja Melayu sepit. Wah. Man Hayarta man Suliwerti man. Aman celak lenggahipun kaliyan Kakang Prabu nggih kula ngabiyantara Karanganjara taringanipun putra kula panenggak Kurawa. Wingking saking Banjar Junut pun Dursasana nyadong dawuh lho. Kula mboten ngantun paman pati. Kepadhon dawuh latrimba iki Prabu Tirtalapa. Kula pun Suratama. Kula mboten kantun man ngaturaken Herminawata men. Dari menika toya minaulang kota mengucap kados ulang kesambahing toya bendoglis kula usum pekabaran. Kula mundur kok ganti nyadong dawuh. Kuku kula nyek-nyek ketawa.
citra sing ora. Anak-anakku Kurawa kabeh aja padha saur manuk ya nggih oleh padha nyuwun pawarta. Kepara becik padha sirep sawetara iku bakal paring dawuh tumuli padha midhangetna ya nggih. Wah, nggih, Mas. Piye paman? Iya, Mas. Sinuwun nampa sedahan saka Praja Ngamarta. Pandhawa bakal miwi gawe tasangkuran ngumpulake ratu cancah 100 negara. Nanging aku atur pamrayoga sinuwun aja nganti pindah nyang Ngamarta nggih. Awit yen nganti sinuwun ngrawuhi sedahan nyang Ngamarta, pandhakane wong akeh sinuwun wis wedi karo Pandhawa. Mula ditimbali ya banjur teka sampe wis rumangsa miris nonton kekuataning Pandhawa. Aku ngerti kok nggih marang kareping Pandhawa aku ngerti. Ing tata gelar dheweke ngamakake tasangkuran ning saklubune ya mung kanggo srana oleh bakal nelukke para ratu mau kok dur. Ya mung aja nganti ngawis tarani lah banjur api-api nganggo disangkani tasangkuran kuwi. Lah ngono to dur kuwi. La taala. Wah. Wah, paman pancen pinter oleh ngutakake gathuk ke mangahanan. Ning kok nggih ketemu nalan niku, Mas. Leh piye ta? Rahayune kok sinuwun kepareng ndara turku nggih. Ketitik sinuwun ora bakal rawuh nyang Praja Ngamarta. Kapara iki mau ana duta saka Praja Giribajra. Utusaning Prabu Jarasandha para pegawan Kumarayekti ingkang wigati ngupaya manungsa kang sinung getih putih bakal dipateni sapono kanggo bekakak ana kraton Giribajra kono. Aku wis ndhawuhake marang Kumarayekti yen manungsa ingkang sinung getih putih iki saiki mung kali Puntadewa. Dheweke banjur pamit daya-daya Patih Ngamarta bakal ngudi patine Puntadewa dur. Mula iki saya enteng tanggung jawabmu nggih para Kurawa. Sabab ora susah dadak ngrekoso mateni Puntadewa, wis ana sing bakal mateni kok nggih. Paman Sunguni, apa critanapa? Namung sajaipun kados pundi paman? Menapa sakinten saged dipun jagekaken kadibayaning pritala paman. Pangrasaku kok bisa nggih tirta-nata. Awit yen nonton saking teja ingkang mantra nang dhuwuring tenggak kae mau. Sajake kaya dudu sak lampu lumrahe pendhita. Ning mau daya luwih kok tirta-nata. Mriki paman. Menawi sekinten pendhitanipun Mindotama mangke kula piyambak saking ngaco dhateng Ngamarta. Mulai gagal tas pedoman. Nah, syukur nggih, syukur Citraksi bisa mbobong atiku maturmu nggih Citraksi. Sumurupa kabeh anakku Kurawa. Dina iki sinuwun kepareng ndak derekake leregan ana ladang Ngamarta. Kersane Sang Prabu ora bakal mlebu marang pasamuan. Mung kepengin ngulatake ratu ngendi wae sing padha teka mengko. Awit aku mesthekake ya ratu sing padha teka mau ingkang ing besuke bakal sabiyantu marang Pandhawa tumapaking Bratayuda kuwi. Mula kanggo sira Klukswatama iki paman kados pundi? Kowe kudu sing permana ngulatake ratu-ratu sing teka mau ya nggih. Inggih. Cateten jenenge lan negarane perlu kanggo pepenget lan kanggo pangertenku. Bli. Paman sing wis lagi dawuh. Gandeng wis ora ana sing usul. Ayo padha ingkang bebudalan. Nderekake jengkaring sinuwun nggih para Kurawa. Ah, nanti dulu. Mengki kriye? Kowe arep usul apa Dermagati? Ora diaki matur. Terima kasih. Paman pari wekdal dhateng kula saha kula dipun dawuhaken termen yang terakhir. Kowe kena usul yang mung tak jaluk yen usul ujubna saran sing becik Dermagati. Bab
bab saran niku jelas ada. Kudu menemu niku penting tumrap wong duwe gegayuhan man. Kula namung kepengin sumbang saran mboten kok ajeng adu-adu. Sebab apa? Nek bangsa adu-adu, ngedu kumba, icuk-icuk, gawe lukur niku sanes sumbang saran. Ning niku saran sing sumbang. Tegese saran sing nyaya-wara niku man. Yang ngono kabeh sing tak dawani iki mau mantenmu klebu luput. Salah atau tidak itu nanti terserah pada penelitian kok man. Upama bener niku nggih pun lumrah. Sebab manut penemu dika tindakan dika niku kangge negara. Tetapi andai kata paman dianggap keliru niku nggih mung pas mawon kok Dik. Sebab tindakan sampeyan wonten unsur fitnah ingin mencelakakan orang lain. Durma ganti siap Om. Apa sing tak ngendikake iki mau kuwi ganti kanggo ngluhurake lan ngurukepi Buning Stima ing pengajak aja nganti Sara Prabowo lan Wibowo karo Praja Ngamarta lho Lik. Nanti dulu parentahing ratu iki lho. Saniki kula ajeng takon kali sampean, takon napa? Nuwun sewu sampean niku robot napa tiyang? Lah sak weruhmu aku iki mlaku nganggo baterai apa nganggo nyawa? Yen sampean niku rumangsa dadi tiyang, gek mongko sinambilan jabatan patih. Tugas sampean niku wau ganda lho. Nggih nindakake gawe ratu, tapi juga diperbolehkan mengingatkan pada sang raja. Mila sebelum ngendikane ratu digedhok tadi keputusan, ndika kedahe nggih kudu menemu. Nek enten kleru ning ratu nggih dibenerke. Nek tindakan ratu niku feodal ya kudu dielekke, ampun mung asal bapak senang lho Om. Antiku wis kerasa kok Dir. Nek kowe arep ngoncek aku wis kerasa. Pancen tak akoni kok lek yen ke neraka kuwi kena pengaruhku. Lah, tak tenan to. Saniki wis takon melih, Man. Takon apa? Napa bedane tembung karep nyukupi kalih nyukupi karep? Karep nyukupi kuwi karep ya bisa ngrampungi. Kuwi karepe. Ning yen nyukupi karep kuwi nyukupi butuhe dhewe. Ora ngono ta? Leres pancen ngen tata gelar ndika niku gadah karep kepengin nyukupi, tapi dalam batin sampeyan yang sudah divisualkan lewat tindakan sampeyan jebul ndika mung nyukupi karep nggih mboten, ora tedeng aling-aling tedeng, ora mung karep nyukupi ning malah dua-duanya. Terus terang sebab kabeh iki karepen tekan butuhe kok nggih. Tekan butuhe niku sing sampean jangka, ning mang titeni mang. Ora tekan butuhe kepara malah kewalik ya mung butuhe tekan gitu. Kancane mangkat melu mangkat mung butuhe tekan. Perkara hasil atau tidak itu nanti urusan belakang. Akhirnya wis ngerti kowe. Akhirnya wis mudeng. Mung kali iki mangkat apa ora kok dadak kakean rembug. Iki monggo kula dherekke. Kari nonton mawon iki mengki. Sing mati niku Pandhawa napa Sengkuni gitu Mas. Malah dungake pane cilik. Kengkenan pendhita ajeng mati niku Untadewa, tapi saya yakin kok Man. Tidak hanya yakin, aku yakin kepala Ainul yakin Puntadewa ora bakal mati. Sebab begini iki lakone sanes patine Puntadewa titik. Cak nek koplo swatama kula wonten dawuh para dadi metu njaba nggih parentah napa radio kula kaya wadah sampun yo ngestu sing ati-ati bli kenjeng bidal ngurung saking Astima Negeri Prabu Sananira lir saya dalira
jagat tulung-ulunganing sapucaking ukir bapak pang sembilan kena soroting saya nempok megolan gunung-gunung sikil bidasang jepur korus miaso punang bende bali
Bidal sang iya para Kurawa andharaken jengane Prabu Duryudana lan ketocap jengane sang Prabu Kurwati hambare lampah ninggih katingal sampane Prabu bodho watanan panganing Pasanggaran sang Dewa Narawati Nareswara Kresna
ningsih kesang sayang trito dadi nganui lan sapa miwah wigena kinupita ing sandari rene ana Gustipa pantas patake kang wali Adimas Setyaki nuwun wonten Prabu paring ciri Prabu Setyaki Setyaki mau mireng dhewe munggo apa kang dadi pentingane Kyai Prabu Kresna manawa dina iki Rajane Praja Dwaraka pinasrahke marang pun Kakang di nanging pun Kakang ya ngurmansani pun Kakang ora bakal minta apa-apa menawa disengkuyung para Narapraja lan para satriya utamane para kalih Praja Dwaraka kene ya nuliki para ratu kenastan gesang kula Gustamak minangka ringgo kegiatan Paduka Ratu anggenipun badhe mapangaken mangsa saking nagari Giribojo kados ingkang sampun kadhawaken Paduka Ratu mantunaka anggap yagung priwas mantep Setyaki pun Kakang ora ngira menawa Mandura bakal tekan mungsuh kang tanpa sangkan turut-turut nganggo wanci Madyarantri nek wong padha Ndrupati mulane ora sithik korbane kawula Mandura iki nganti pun Kakang kemlayu Ratu Ndrupati iki ya sampah saka nggon ngawekani marang musuh mau selawas urip ya lagi iki perlu diwengindani musuh Ratu priye anggen Paduka jengkas ing Mandura kula rawuh mboten badhe nyutul ing derajat Paduka awit jengkal Paduka menika mboten wajib kaliyan kiyatane mengsah namung inggih labet mengsah ingkang dhateng tanpa pariwara duwe nanggung ing wanci dalu ibaratipun kados tiyang lumampah wonten tengahing margi monggo boten jawab boten grimis lajeng wonten swanten gelap ingkang swara sinten boten kaget kula Prabu keparanya Prabu Setyaki mula aja dipun Kakang wedi marang musuh pun Kakang ora didhedher nampa pas Kyai Kresna bab kula sadaya Praja Ndrupati iki ora wingi iki mumpung ana wektu kanggo tata-tata yai tetep pun Kakang ngenteni satekaning mungsuh kemau yai nuli kula Prabu pilih mekaten dari Paduka boten kendel derek Paduka Prabu badhe ningali kados menapa dedaturanipun Prabu Hamsa menika ora Paduka luwih wonten karo sinuwun sarekatna Wadya Mandura monggo Wadya Dwaraka kang wigati ada musuh aku tuh lho iki sedurunge pakai dawuh Setyaki wonten dawuh pamarang kabeh para panira Dwaraka Mandura ingsun pundhut padha netepana marang pastyaning satriya tama kados pundi kabaripun satriya tama iku sepisan setya mrinusa bangsa lan negara kang lumaris sebut setya Prabu lho kaping pindho lampun manggon perang yang lulung tangku alang keranjang tinimbang bali nandang wirang kaping telu yen bondo yuda becik bali kunapa karya semua tinimbang wirang ngeraneng gono kaping papat bisa ngayomi marang andahane pinter ngatur gelaring baris ingkang wekasan teguh ing andeman aja sok ngumpal janji sarta bisa nyimpen pati praja lho iki istilahe Prabu kula sakatan samapta dari Paduka Prabu kadang mumpul dan becik
besok kau mendemo bariskan prayitmu yo sarong wonging bulati ucapan kang sowan nuringi kula ingkang sowan Kanjeng Sinuwun ora kakal apa nuringi sinuwun menika mengsah saestu sampun nandhateking negari Ndorowati wae Allah ketemu pas negeri tak jojo painawe wis mupur takon ing lati nitro demuntan waduh kendel tenang musuh iki ucapan dulu wonten dawuh sawi gak napa radio kula saka Mandran Waraka aja padha karo den gawe ayo derek marang jeneng saka Tepis Wiringing Praja Ndorowati yen kelakon dadi Bantayuda aja nganti ngrusak pamrih Praja Ndorowati ya mriki sendika Setyaki wonten dawuh ana kene iki para praja Ndorowati diuji oleh pastian lan kasetene ya Bapak Prabu kepareng lenggah ingkang prayogi kula piyambak ingkang sagah pengendal sangenipun saha Prabu Ngaraposo mungsuh sengkep jojo kantarang pau sayekti dimoleko prateng lampus sirmawat yaning palukun waduh durung kanthi manjing gapura Dwaraka wis ngakon marga sapa iki duwe tangguh marang bali takon sapa sing pundi pinakamu wae ngatala ditakoni gantakon opo kekaman saka kene bojro pendare Sang Prabu Hamsa Raden Temenggung Myanting Sudibyanung Sastrawinara jenengku yakin ngaku sapa jenengmu pangkat ora beda kuwi kekaman saka Ndorowati Temenggung Yudapati wah Yudapati kaya apa kowe arep ngopo endi Kresna endi Baladewa yen ketemu tak bondo tangane srintung ditugel dulune langkat wonten ngucap kasembatan karep nang langkana bangun Yudapati apa arep apa wani marang aku endi kamu kaya Yudapati
rajange dhewe pareng. Hoi, ya, awas. Ya. Ya, ya. Aduh. Wah. Aduh. Wah. Wah. Aduh. Ayo deh. Wah, ya. Sekang jroning kewa mandekata munclang pedangipun kang katamen praja kemah tekeng laris surat maneng kalagumur bojleng iblis lanang padha cikangan mundur tak trajange dhewe sapa iki ana satriya cendhek deke cilik pawakane ning brengose wah saklojise kowe tambu marang aku wah kaya gluduk suarane aku nadyan buta ora mledak saka kayu watu aku buta isih adening anak turunan kalung samir pangkatku ditya aranku ditya kala tenung telu braja arek sapa kowe Sentana Durati muri sapa ingkang Guru Cistiaki aku Setyaki Bima Kunting Singa Mulang Jaya Wasnira Yuyudana tambah itu tambah wah kok kan jenenge Setyaki ana parang di Pradadewa di Kresna ndak tugele gurune langkah ono bagian Setyaki ora pinggan gagrak limpahmu wae
mantan sing para dewa nanggawan ya pintusti wing swanggono Dimas Setyaki ingkang kumleyan inggih Prabu musuh sapa di kula mengsah kaliyan yaksa menang apa ora ing sakae kula menika mimpang nanging dur Kakang Prabu piyambakipun nolong lampah kanthi ndalaken gelap itu ngantos kula kontal saking palegan eneng buta pangregat sayu to lho iki mundur dapure butane kaya apa Pak Cilandak lho. Butane sapa iki? Butane sapa? Ageme Pak Jarwo. Yani metu, ha? Diperintah karo panitia kok. Waton ngucap. Ayo ngaku. Kowe sapa? Kowe sapa? Aja bengok-bengok aku ora bunjek. Watak kowe sini iki. Ayo ngaku kowe sapa? Dadak barang yo. Ditarmake. Buta ki ya ngono kuwi kok. Buta kok kok ora entuk. Ngaku. Kowe tangguh marang aku. Iya. Sapa? Oh setan. Malah uwur mikir aku tok sentake ngono kowe. Wis lalen disentak. Aku dadi kala tenung teluh braja. Wah, tenung teluh braja. Iya. Buta tukang nyantet iki. Ga iso sapa iki? Piye? Piye? Kowe iki sapa? Lho. Durung ana ora kowe? Durung ana. Gong. Wah, kowe buta ngawi, Gong. Lek nang mripatmu, balon kowe. Ratu Medura Prabu Baladewa Pakrasana. Soal itu toh, ya jalan bareng, ngerti? Mbah. Kowe aja ngono ayo. Baladewa tanding ngono. Lantalah. Ketolong hati-hati. Rasa meling. Rasa meling. Meling iki apa? Oh, alah. Wong Sultan kok dipaido. Lakon Huntal Malang. Waduh kadoan Huntal yang Malang ini apa? Kok ini kurang Huntal-Huntalan? Malah sering disuruh Huntal Malang itu aja dipedot-pedot dadekno siji kuwi sumbar kok Huntal yang Malang iki ngapa? Jadi dicepatkan desa datang yang Malang datang ngebis orang saya ini berbilo Huntalan arep milih apa? Arep muntal apa? Muntal sirah? Ya sirah. Muntal dodok? Ya dodok. Muntal kuku? Ya. Alah kok nyokono. Nek butuh ra yo ora sodok-sodoke. Kowe kok isih? Alah ora ngatur omahe kek isih. Wah, lakon wae iki tukang-tukang carok. Wah, mampu pete ya kamu.
Aduh yo alabiya eneng apa ayo tangi kula mang tangekke tangi dhewe wis gedhe kok nangekke oh alah umur saya mundak tua kok tangi kok amele kaya ngene oh alah beda jaman umur 30 dhisik disawang kok iso tangi kon melek ngomong ya orang kejaji raya kula tesih Mbah isih menungso sapa Prabu Brayadewa wah kangkat derajat menungso Brayadewa kangkat napa bapak bundas kok pangkat menungso Brayadewa nggih dikapake komplit kaya wong jajan pinanipun digetak-getak buta endi saka bingung lu waton mangsuli buta cilangga yaene metu seneng sapa panitia jenengmu sapa aku tenung telu braja kok buta tukang nyantet iki aku gak iso aku Prabu Brayadewa ayo kita tanding karo aku kowe wani lampan kula kala-kala sikile mboten didang raos kula cokot pundhake mesem mawon sareng kula nyandak kuping Brayadewa nesu wah iki buta celutak nakak kuping kula dikipati ditungkak rai kula iki buta kok kalah galak won penembangan pun maido aja wis tementang ben ratumu saka berban mundur tajane deh wah Acang posamion tali loro katik luting kongko Cangkiwang kumpang caniti Benjang sangat jimicil Lagi nyometali wus Terus lori longgo Kaya kumpul singo wakil Pasti jongko tenda nyomang ngambak Oh iya Wilatala Prabu Brayadewa Prabu Brayadewa Mucireng pupuh kowe mlayu Brayadewa wah kowe Prabu Hamsa ketanyata Wilatala kowe panenteni Prabu kowe Ratu Srikala laku Prato wanci Banyuwanci wong Turmati tak jarak dewa dinaku ikut marang kowe Kang Mangkono Ratu Pandura para dyai belum menyalamu kelakon tak sementara Sudara Sandra mlebu ana iki tak ana tangan ayo ayo sotakan kananmu ya upuk kertas nurmana mulai urip dinggol apa nenggala padana amuk Surakarta Jayakarta wah mboten pindut damel kaman nenggala sedipun iya tak iku gumlundung setangane Prabu Hamsa iya namung ketara wae mujur priye piyambakipun kagungan kadang taruna naminipun Prabu Trimbaka
kalokanipun menawi Hamsa pecah dipun langkai rainipun saking gesang malih. Kono iya gunake akal Prabu. Akal wis pundi? Dina iki kuwanane Hamsa temu segara. Iya. Perintahno wadya Mandragawati kan padha walot Hamsa mati banyu. Oh iki sedika sing para wadya padha walok Hamsa mati dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, Hamsa dadi banyu. Hamsa dadi banyu, Hamsa dadi banyu, dadi banyu, Hamsa dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, Hamsa dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, Hamsa dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, Hamsa dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, mati dadi banyu, banyu. Koko Prabu Hamsa pisah boten ganggu kelapan Siddhartatus toya walah kalah bola pancen nampuh pusakamu. Kakang Prabu Hamsa wis dadi anteping Prabu Dimbaka sabaya mukti sabaya mati. Oh Kakang Prabu kula boten ganggu susul paduka Prabu Hamsa sampun somo. Bela paduka Kakang. Lang-lang driya mang kang mantri manglirena tanpa kaling. Yen tanpa samengkut yakuto. Lakal seswaku nggih Hamsa Dimbaka kowe kena ngapus Dimbaka kowe dadi korban akaling Baladewa wadya Dwaraka Mandra padha walok Hamsa nganti dadi banyu Dimbaka sesusul ambil segara Belapati lah ora mung ngono lakal ya digunakake wong Mandura iki ya kowe aja suntar Ratu Mandura. Cekake aku durung kalah. Ning aku ora ana gunane ndak tak maget musuh nang Baladewa. Becik aku bali nang Giri Bocor matur marang Sinuwun nggo dadimu Baladewa. Lair batosipun paduka sinuwun kelampahan ngakali dhateng Dimbaka piyambakipun ambil samudra musul keterakanipun sinuwun. Iya. Mung semono kekuatane Ratu Raka Prakuta kula nekno nyuningi. Prakuta wonten dawuh. Wis padha mundur barisan sapenginipun jero. Ingsun tinggal bakal musul Patih Raja Ngamarta. Semula saya tresna kang digati bakal nakseni suwane katan penro Prakuta. Lho niki namung suku paduka ingkang sinuwun. Kowe enggal banyang Praja Mandura. Kula napa niki. Aja nganti nyuwunke marang pasiwakan kowe dadi sulihku Prakuta. Lho niki sendika. Ayo serang-serangan Prakuta. Monggo kodhe ingkang sinuwun. Trisarta pawanuting ranu
sing karsani dening kanjeng